Dangdut Kor.
sing nembang karyane penyanyi Bapak Haji Sukron Suwondo Blitar ki mau sapa? Ingkang setunggal menika Ibu Dwi Kurniawati, pesinden sing pernah kondang pada zamannya dulu. Oh ngono ya. Bu Dwi Kurniawati sing sepuh. Oh ngono ya. Kuwi mbiyen nalika dadi waranggana cilik isih SD. Tekane SMP pernah melanglang buana. Oh ngono ah. Ya nderek almarhum Pak Mantep, ya nderek almarhum Pak Anom Surata, penjane Bapak Sunaryo, ya Pak Surono, pokoke dalang-dalang seluruh Jawa Timur lan Jawa Tengah wis nate didereki dening Bu Dwi Kurniawati. Oh ngono. Ya dadi tau kondang pada zamannya. Heeh. Saiki dadi tumpakane dalange. Oh ngono ya. Iya, terus sing siji wis tidak asing lagi tumrap warga masyarakat di seluruh Indonesia. Ya. Pesinden sing lagi gencar-gencari lan kenceng-kencenge no. Oh, ngono ah. Lagi kondang-kondange cara kembang kuwi lagi mekrok-mekroke. Oh, ngono ya. Genduk Dimas Niken Salindri saka ing kota Kediri, Jawa Timur. Oh, ngono ya. Kepara ndengi entuk penghargaan nominasi penyanyi Jawa apa Ken? Dangdut. Oh ya, tadi apa nominasi apa? Ngomong. Mikir di nek cek kabeh. Nominasi Dangdut Solo Terambiar, Pak. Terambiar berarti terbanyak penontonnya gitu. Ya. Diraih oleh Dimas Niken Salindri dari Kediri, Jawa Timur. Mula tepuk tangan buat putra dari Jawa Timur, putra dari Kediri. Oh, ngono ya. Diakoni wong sak dunia. Iki mau atiku wis kaya entek-entek ana. Ngopo? Iki mau genduk Niken ki sore mau wis video call utawa VCS kok VCS? VC. Video call kuwi lho maksude. Oh, ngono video call, heeh. Video call karo mboke panggung kuwi sapa? Ya Bu Dwi Kurniawati ki nalika sore mau ki jek ning rumah sakit tangane diinpus. Ya heeh. Kena radang tenggorokan sing mergo kecapean, mergo kekeselen, heeh. Pripun to Bu, mengke kula saged bidal napa mboten? Ya heeh ya. Ning nyatane dengan sportivitas yang sangat tinggi, bengi iki genduk Niken Salindri iso menghibur kabeh masyarakat ana ing Pagu Kediri kene no. Oh, ngono ya. Walaupun ora fit awake ning disemangat-semangatke, nyatane kiprahe suarane dinteni wong sak lapangan sing akeh semene kae. Iki mujudake konsistene genduk Niken Salindri walaupun bagaimana situasi kondisi awake ora fit utawa awake lagi lara ya kudu menggadiri mergo nggondeli tembung saguh kuwi mau no. Oh ngono ya. Ya luar biasa ya bocah iki. Luar biasa. Jadi pancen nek nuwun sewu kena nggih pelajaran wong lanang-lanang. Iki ampuhe Niken Salindri cah Kediri iki. Kuwi tidak akan lepas dari doa orang tua. Oh, ngono ya. Suksese anak kuwi mesti saka dongane wong tuwa. Aku ngerti, aku percaya nalika genduk Niken Salindri kuwi ana kandhutane Mbak Wiwin utawa ibune Niken Salindri. Kuwi bapake Pak Degleng, Pak Supono. Kuwi ora kendhat nggone ndedonga, tahajud pendak bengi, poso Senin Kemis ora leren, nyuwun marang purbane Gusti Allah dadi anak sing hebat, anak sing kuncara, anak sing solekah. Lah ketika bojone utawa wong wedok ki meteng tuwek, wong lanang kuwi bojo lanang ya kudu melu tirakat, men duweni anak iso moncer kaya Niken Salindri. Ki pengumuman nggo wong lanang-lanang kae nek pengen duwe anak sing sukses, anak sing hebat, kuwi nalika bojomu ki meteng tuwek, kuwi tirakatono poso Senin Kemis ora keri, tahajud ora keri. Lah ora bojone meteng tuwek malah ondolan.
Dadi anak-anak wis angel diatur, angel ditata. Oh, ngono ya yang iya. Mulai iki yang sangat luar biasa bengi iki nok. Ya, sesuai karo kersaning para-para ingkang lenggah ana ing Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur ya yung. Tenan kok nok, acung jempol kanggo Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur ya yang mengadakan pentas periodik utawa gelaring budaya wayang kulit kuwi digelar ana ing Jawa Timur kuwi wis marambah makaping-kaping ping birang-birang ya iya. Becik ana ing Ponorogo, becik ana ing Madiun, becik ana ing Ngawi ya. Malang keliling seluruh Jawa Timur dalam rangka pengembangan budaya. Mergo apa? Sing diarani perkembangan budaya utamane wayang kulit, kuwi pemerintah juga mempunyai peran yang sangat luar biasa dengan menggelar pagelaran wayang kulit kadidene bengi iki ya. Jadi pemerintah kuwi mempunyai kewajiban untuk melestarikan budaya, tidak hanya gembar-gembor. Mari kita lestarikan budaya wayang kulit yang telah diakui oleh UNESCO, tidak hanya berbicara